ngabutan. Gesing garani ilmu kasampurnan niku apa ya kira-kira? Kabeh wong gaduk ngono ya. Gaduk napa mboten? Nek sarkop apa sarkop? Nek sarjana kuburan sing gane riyadha, gane tirakat, gane jengges, gane lelono, insyaallah nyandak. Berarti loro-loro nih, syariat iya, tarekat iya, hakikat iya. Syariat sampai kecil ini syariat kabeh. Gil mboten. Saiki dugane sak kelas. Syariat ayo tidak dene tore tegese syariatmu ayo tidak dene dalanmu syariat lakuning jasad syariat lakuning lahir syariat ora kene tidak dene patokan yen menungso adoh cedhek marang Gusti Kang Anger yo jagat mergo napa syariat identik tata lahiriah syariat dan ibarane pondasi musala basunan geser orang cukup digawe teko pondasi itu pondasi kuat tembok teknologi yang kita rekoi nek wis pun tembok ngadeg lan dereng usuk totonan ge ya iki hakikate lamun reng usuk wis ditotok genteng pasanget ya iki nubuh makrifate syariat sudah kita lakukan. Ayo kita berpikir ketika sampai nek dawe Gus Dur aja mong ngaji kompak bro. Wah, itu percaya wong NU tenan iki ya. Nggih, napa mboten? Oh, NU iki gede lho bro, sak donya. Oh, NU iki terbesar organisasi di sak donya, nggih napa mboten? Tur NU iki komplit sekarang ini bro. Lho, percaya lah gak? Percaya napa mboten? Sing gelem selawatan? Ora kompak sing gelem selawatan? Sing manakipan? Sing dibaat, sing istighosah, sing sayidina, sing donga kunut, sing mendem, sing ngodok, sing togel, sing ngadu jagol. Komplit. Oh, ya moga. Hei samanan, bolomu, wisuk mendem pertiungan. Ya Allah, no yo no be salah bayi kan sing mau mendem kuwi ya wong NU dibae ya sore nang kalangan adu jago jebras bengi mesti gosa masalah ya wong NU dibae wis luar biasa NU ki kendaraan NU ki wadah sing penting wis enek wadah piwe tuku pitik nenek kurungane blarah gak karu-karuan ngene apa mboten. Nah kalau kaya apa nek kowe NU insyaallah bakal waras. Mergo apa? NU gudange ulang. NU gudange kiai. Mulane aja pisan-pisan raimu ngelek-ngelek kiai. Sopo mau ngelek-ngelek? Sopo seni raine ngene. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nahdlatul ulama gudange ulama nahdlatul ulama gudange kiai gudange waskido wong linduwe makanya ulama ayo kita hormati kiai kita takdimi. Ada satu kisah sing pedot tekan kene ya kok ditutup ke mana ya. Ada satu kisah pertanyaannya siapakah yang kelak akan mencariku di surga dan mengajakku di surga sama jasa ya roh gedeg. Halo, siapakah kelak yang akan mengajak saya menggolei saya di surga? Halo oi deh diajeng gesing lan seliramu kakang mas sing padha sabar nggone aku ya nggih ya. Nggih. Dongakno muga gaku bengi iso medhar sabda-sabda bali ya nggih ya. Nggih. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nggih. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nggih. Suatu ketika penduduk swarga itu wis dilebok ning kabeh karo Gusti Allah. Kabeh ulama, kiai, ustaz kabeh
wis mlebu swarga. Suatu ketika, oh keduduk ngono, ceritane ngene. Kleru. Aku juga iya benar. Suatu ketika ada seorang ustaz menjenguk maklum orang sekolah tentu. Ada seorang ustaz menjenguk di rumah sakit kawan seperjuangan lagi sakit. Tatkala sakaratul maut sudah menghampiri, seorang ustaz akhirnya membisiki, mendelok dulu pertama. Dia mendelok. Setelah mendelok betapa kasihan saudara seperjuangan, mungkinkah ya Allah mereka tidak bisa mendampingi saya? Akhirnya sang ustaz menyedia itu lembahmu. Mau mendekati. Akhirnya seorang ustaz mendekati seraya membisiki. Benar ya, Mbah? Iya. Sing bisiki sing loro iki. Pak Ustaz, benjing nek kula mboten enten teng swarga. Terus sinten sing ajeng ngejak kula? Pak Yai, nek benjing kula mboten enten teng swarga, dur sinten sing goleki kula, sing ngejak kula? Akhirnya seorang ustaz meneteskan air mata. Akhirnya orang ini meninggal. Kemudian di dalam kisah selanjutnya, setelah penghuni surga kabeh padha mlebu, penghuni surga semua sudah masuk, seorang kiai, seorang ustaz, seorang ustazah, mereka bingung sami seneng swarga. Loh, nang ndi kabeh Madyabala sing biasa perjuangan karo aku? Kemana semua ini teman-teman yang pernah seperjuangan saya tatkala di dunia? Akhirnya Pak Kiai Tangklen datang Gusti Allah, Gusti kepareng kula derek Tangklen dumateng panjenengan. Napa pundi rencang-rencang kula? Sapa sing kok maksud orang-orang yang dulu pernah seperjuangan dengan saya? Kemana kok belum kelihatan di surga? Allah mengatakan, wahai seulama, wahai kiai, mudhuna sliramu ning neraka lamun kancamu biyen sing pernah seperjuangan karo sampean belum sanekan ke surga golek ana ning neraka. Mereka protes, ya Allah, orang dulu yang pernah seperjuangan, dia mencintai saya, dia selalu mengembangkan agama dengan saya, makanya dari itu sing iso nyelametne kiai, sing iso nyelametne ulama, sing iso nyelametne ustaz, orang-orang yang dekat dengan Allah, engkau menjauh dari mereka semakin adoh dalam menuju kebagusan. Nggih, napa mboten? Makanya kita hormati ulama, kita cintai kiai, apalagi kita warga Nahdlatul Ulama. Merapatkan barisan, bro. Halo. NU gede, nggih. NU gede. NU ibarat roti, apa, bro? Di mana ada roti, di situ ada semua. Memarani dia. Semua mendekati, semut pengen ngentek roti ini. Nah, Nahdlatul Ulama besar. Sementara tetangga kita, ono sing MTA, silahkan, ono Muhammadiyah, oleh, ono sing DII, gak dilarang, ono sing FPI, silahkan, enek sing HTI, ojo, usai negara aku ini. Nggak, nama betul. Loh, silahkan. Tapi yang perlu kita sadari, mereka juga ingin menambah jamaah, mereka juga ingin menambah pendukung. Sopo sing dirongrong Nahdlatul, sesama orang anti tahlil, mungkin mereka tidak mau menggerogoti. Gimana pembetan? Podo-podo supir bis dilarang saling mendahulu, sesama anti tahlil dilarang saling menggerogot. Sopo sing digerogoti Nahdlatul. Lengkeh, lembah betul. Sekti gagati sabonah datul. Ulama mereka saling berlomba mendapatkan. Mulak nojo kaget do, ojo kaget le. Bapak ahli tahlil, bapak ahli solawat, bapak ahli istighosa. Tiba anak wes gak gelem tahlil, gak gelem solawat. Mereka punya prinsip, gak kenek wong tuwane menawa kenek
Anda. Makanya kita harus waspada semua. Sementara saya mohon dengan hormat serta sangat, kita sebagai warga Nahdiyin yang duduk di dalam kultural, awai dewe duduk Nahdlatul Ulama yang duduk di kultural, awai dewe wong NU sing kultural kene kultural sing manggone ning desa-desa, tapi kita tetap berjuang demi berdirinya Nahdlatul Ulama. Makanya sholawat terus no, istighosah terus, manakib terus, amaliyah Nahdlatul Ulama jangan sampai padam di lingkungan panjenengan. Disadari atau tidak, amaliyah Nahdlatul Ulama ternyata mampu menjadi rembur kone Gusti. Gih, nemu betul. Ketika melihat orang bergerumun, mereka sholawatan, Allah mendelok. Oh. Ketika semua orang berkumpul, mereka istighosah, malaikat rahmat datang. Oh NU, iki jebule sing dadene yang mampu meredam murkanya Allah Subhanahu wa taala. Sing kultural tetap kita berusaha mempertahankan Nahdlatul Ulama, sing nanduran, sing kultural, sing struktural dadi pengurus-pengurus NU, aku jaluk tulung tetaplah jadi pengurus Nahdlatul Ulama yang amanah. NU ojo mbok dadene dalane golek kuat. Gini apa betul? Kualat karo sama kos, kualat karo bahasa Masari, kualat karo bahasa Asad, kualat karo bahasa Khalil, kualat karo bahasa Wahab Hasbullah, kualat karo bahasa Redbah. Tintenono, NU berdasarkan talan kanggo golek urip. Ki apa jenenge? Kuat. Semestinya kita warga Nahdlatul Ulama harus membesarkan Nahdlatul. Orang kok malah golek urip dalane teko en kuat. Sallu ala Nabi Muhammad. Kembali ke lab. Dunonge ngelmu kasampurnan. Ngelmu kasampurnan manggone duduk ana ing tatanan ing lahir menungso nggih. Mangerteni ono. Gusti kang akhire jagat gawe kahanan sarwa berpasangan. Ana isu ana ana isu ana awan ana lanang ana enek dhuwur ana langit ana nggih napa mboten semua saling berpasang-pasangan ana lahir ana jiwa ana jasmani enek oke okay. Menungso sing penting coba apa jerone dulur sapa meneng blok bang gaplek penak-penak omplong sing gekene iki halo menungso sing penting jawabane apa jerone menungso sing penting jawabane apa jerone lahir apa batine jiwane apa ragane jasmanine apa rohanine keseng walek gak masalah bro basunan keseng lahirnya nesto lahirnya hina nek jerone mutiara. Nggih, napa mboten? Dondo karo duren milih ndi, Bro? Hei. Halo. Dok. Kang. Ya, seliramu ngrungokne suaraku serak kok gak teng ya. Ngerteni ono wayah mimik iki, Dok. Aku tak mimik dulu ya. Wayahe. Wayah mimi bang, aku minum, kamu jangan mendelok. Ya Allah ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Anak gondong enek du. Gak apa betul. Singgah pilih. Apa betul?
tergila-gila, manusia ketagihan, manusia golei, sing digolei isine apa kulite. Masih anjobone elek ning jerone. Masih anjobone elek jerone. Mungkin Anda pernah melihat bagaimana seorang sarjana kuburan, mereka melaku ngalor ngidul, sualan kelompor, kaosan, ngapa, nyangkeng kamplok, gitu pemenan, awae kumus, lahiriah mereka bagaikan durian. Neng jerone, kalawan Allah kang maha suci, kuduran kulan rinolan, di hati mereka tidak pernah telat dengan adanya Allah, di hati mereka tidak pernah suang adanya Allah, jauh lebih mulia, jauh lebih utama, timbangane don jopone keto alus nejrone ringi rito nge kebobaden ikilo dolor. Ada kalanya manusia melihat hanya dalam tataran kesek, jopone ele gak masalah, jopone asor gak masalah. Ketika orang sudah masuk dalam ilmu kasampurna, babakan jobo gak patek dadi prioritas, sing penting jo dene iso apik jobo jero. Nek dinane iki masuk kategori barang kang longko nggih, rata-rata nek jobone apik jerone mesti durung mesti nek nek. Halo nggih, napa mboten leres napa mboten? Makanya ayo bismillah, termasuk laku beliau Mbah Sunan Geseng bukan seorang ejek-ejek. Mbah Sunan Geseng adalah seorang waliullah, mereka memiliki karomah sekaligus mereka memiliki kesempurnaan di dalam spiritual kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang napa carane Gus? Boten sah dhuwur-dhuwur, ayo belajar syariat sing saksuwene iki wis mbok lakoni. Dadekno toreko, dadekno dalan menuju kemana? Menuju pintu kepada Allah Subhanahu. Allah Subhanahu. Halo. Siapa sing salat? Kabeh salat nggih? Salat nggih? Salat di dalam salat Anda sejatine wis komplit nang kono nek syariat, nang kono nek tarekat, nang kono hakikat, semua itu wis jangkep. Tapi rata-rata wong padha gak ngar. Wong gak ler. Nggih, napa mboten? Halo. Mulanya masa sholat kecil durung iso nukole atine dadi apik. Kenapa? Dia hanya mengandalkan tataran lahiriah. Gus, jenengan matur di dalam sholat jangkep enek syariat, enek toreko, enek hakeko. Betul. Syariatnya sholat di mana? Anda mulai melakukan takbir, ruko, sujud, etidal adalah jalan syariat di sampean. Toreko dan putih gus, toreko semua bacaan-bacaan di dalam sholat adalah toreko dalam hakikote. Nanti hakikote. Halo. Hakikote nanti. Hakikatnya adalah pemaknaan. Hakikatnya adalah rasa nih. Allahu Akbar. Anda baca Fatihah. Fatihah adalah torekohmu. Halo. Ketika Anda rukuk, bacaan rukukmu adalah torekoh sampean. Ayat demi ayat yang kau baca di dalam sholat, hakikatnya torekoh. Hakikatnya adalah penuh penjiwaan, penuh pemaknaan. Iki lo sholat sing iso nembes kalbune sampean, yo iki lo besok nek awakmu pengen kelungguhan, pengen kedunungan, ngilmu sampurna. Halo. Dilanjut. Sallu ala Nabi Muhammad. Wayai. Kak wayai ngombe maksudku. Halo Mas, halo Nduk. Bismillah. Iki kuwabeh wong Nahdlatul Ulama. Oke. Aku pengen selawatan apa? Heh? Sloku-sloku bato. Sloku-sloku bato. Sik, kireku iso apa gak? Sik, nek liyane sloku-sloku bato apa? Lirik-lirik wis.
Oh, saben malam Jumat. Oh, salat saben malam Jumat gitu. Oh iya. Wis dituruti ya. Eh, pamer bojo. Lah iso pamer bojo barang gitu. Jan gaplek wis jeblok. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bismillah, bareng-bareng dulur ge, sareng-sareng ge. Bismillah ya Allah, salli wa sallim ta. Jalur tolong, dulur-dulur aja ninggalin ya. Saben malam Jumat, ahli kubur mulih nang. Kanggo jalur tuh, gini mau ngeliat. Sampai tahu nyawang bah, bahmu biar agak cilik aneh sampean. Saben malam Jumat,
mbahmu ku lho kiblatnya durung patek genah, sholat durung ngerti. Nek mbahmu saben malam Jumat ki mesti nyempaki saja. Nek nduk tuban apa saja? Namuni. Saja. Saja bujek. OCC saja. Saja ku nek malam Jumat mbahmu biyen mesti gawe kopi, gawe wedang, nyempaki rokok, nyempaki apel. Nggih napa mboten? Aku jote kok, Mbah, sampai nyapo saben malam Jumat kok mesti gawe ngene iki ele. Jawabane kowe besok bakal ngerti dhewe lah dalah. Tibake jawabane iki amake dhewe kabeh wis ero. Nek malam Jumat tibake ahli kubur kuwi padha padhamu. Mulakno dipilerenono mendemoto daduto gelerano bro. Orasna jan macan Quran sak kalimah wujude Fatihah kirimno ngene bro ya. Oke. Dilanjut nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lir kadya wanara seto wanara ketek seto putih nggih. Jobone durat ning jerone jamus kalimah sedo. Ngene apa mboten? Nggih, napa mboten? Oh, wanara seto wanara ketek seto putih. Akeh menungso senajan jobone ketek ning jerone kedurungan jamus kalimah sedo. Ngene apa mboten? Apa gunane jerone apik jobone kaya kan kok jur sliramu domblong kabeh ya iki sing tak ibarate anane durek lan dondong nggih napa mboten kabeh sajroning pewayangan dijejer sajroning pewayangan sing ana wayang dicet putih ora nek jaba liya sing garane ana Anoman utawa sing garani wanara seto, wanara ketek, seto putih, senajan to jabane ketek ning jerone kedunungan jamus kang sampurna, kedunungan ilmu sampurna, kedunungan ilmu kang pinunjul ing jagat. Iki lho dulur, mulakno ayo kabeh. Aja menungso bingung biji menungso teko tata lahire. Aja bingung biji menungso teko kasinge. Tata lahir menungso ora dadi jaminan ge. Tata lahir menungso ora kene dadi tolak ukur. Menungso adoh lan cedhak marang Gusti kang akhire jagat jumbuh kang kinayo Gusti akhire jagat dawuh de inna akramakum indallahi atqakum dulur wong sing paling mulya ngersani Gusti kang akhire jagat wong sing kedulungan iman lan takwa iman takwa ukurane duduk sarung iman takwa ukurane duduk jubah iman takwa ukurane duduk kasih lahirmu iman takwa manggone sak jurune atine dhewe kira mandek kowe aku durung montor bener aku no penak eh kene sing halo ya iki sing diarani wanara seta wanara ketek seta putih nggih bleger jabane wujude ketek ning jerone putih kedunungan jamus kalimasa jerone kedunungan ilmu kasampurnan ngerti sak durung narah pinunjul ning jagat ya ki lho nggih halo halo anane wayang tak jejer ki kok lakon utamane napa Gus aku ra roh halo ning ning kene ne Brontosena enek Drona ya enek sing diarani Dewa Ruci ning kene enek sing tengah arane kelir nek dicekel-cekel lilir apa to iki wayang silian oh bro sumpah aku lali gue kira ngene dalang sapa kira suwile ning lurahmu kan iki kira-kira kang nambah gitu sing bisa niki iya to bae iki sane sampean to wis masuk cocok iki karo kirikku barang kita kaya benak nek bapak iki kirik iki manut kok nek sing mbok kirik-kirik ning kiai ulama tak jaba sereng tak pateni kowe nek nek mbok kirik-kirik nek aku gak apa-apa mergo aku kire asu ahli sunnah wal jamaah asu ahli swarga asu ahli syukur kowe gelem to kan asu ahli sunnah wal jamaah.